Weh, kopi bapno. Aku udun kopi ae. Kopi anget-anget. Iki kowe kemulan iki atis. Pirang iji kok iso ngene iki? Aduh, iki ndur adak. Wah, kaya ben. Piye iki? Iya, adem ya nyen. Oh, kok mebul ngono kok. Menjene nek bapno. Wis agek iki kowe. Iki aku ning ngene. Wah, diganteng kok anune kok. Malah ampi ini. Malah keturan tak kayak jantan. Oh, babu ganteng ini mau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Puno ini. Sing kangen karo Mbak Puno wah bar potong kok ngene. Babar sup, Mbak. Mbak Puno bar potong babar sup. Ganteng lho. Potongane lurus ya. Biasa menggerber maghrib ini ngelum ini gorengan tem anu telo sapa masang goreng mae hari yang mae mbak yang telane cilik-cilik men ora medhok ora garing tak jejali mbak Puno wah enak enak telane medu nek sing bener kurang garing mbak Puno sing ngomong ayo jane medhok ya anu garing ya ha iki terus dintas iki iya ditelopno blok terus dintas ta men kondo jane pinggir-pinggire rada atas ngono kok lho abang-abang ora disegani maksudku kurang larang ada sesuai ya bener lengo iki larang padha nyerot lengo terus dicelopno blok terus dicelopno terus dintas malah gak nyerot lengo mbak gak nyetel gak nyerot lengo mbak ya piya-piya anu mbak wan lho rokok larang tempe manduan usut mbak ngomong kok yang bilang non kelapa kalau misalnya sarungan ya atis ini kok wah dikuncir ono rambutnya dikuncir sampai kemang di kelabang ya ngapi wah datek gendek berang dino mbak seminggu dan terus ya wah seminggu memang orang sedihnya selasa kalau nanti jadi dino nih aku orang minggu deh minggu Senin lo minggu ya ya seminggu ngeruka aja Senin ini mana sedih lo nih berarti sih sesuatu setalu nih nanti ini terang ini katok bisa terus gekab lo seminggu ya udah los kok sambar mana terus aku katok gak koma lo mbak ngono kangennya juga garing mendino masalah jeruan Weh babno, weh anu garing ora kata embare ta. Nganu dene dipanggang ning gone ndur pawon dene. Tak open are. Sakit-sakit sithik ra. Kona dene lho wong dino. Eh ya mana mangan bubat prapi ra dengi kok. Angin melolok nang melolok. Mana dia ora mesok garingan ning garingan. Sini mang cepet. Anu apa iku jenenge sing diceri. Sing diomongno wis tekan dindi ana simpak. Terus ana sembarang dhek ngang. Semudan ora. Semudan nyemi kok sing bagi ra gare. Ini kok cerewan kok ae. Jamane sopo yo? Kentekan pas hujan terus. Ora ana cami-camiane to Pak Puno. Cuma nggowo apa neh? Apa ora ana wis jane iki. Wis ra ana apa-apa. Ora ana apa-apa. Ate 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 iya jendok pirang plastik dia ini langsung 12 kok dipirip dapirip iya babu gak kan kok didom ini kok babu itu ngapa kata sari babu apa yang mana bejo nih sari mana babu gak ngundang anu gak ngundang ini nyom lagi wah yuk lagi pesan kok cucu cengi cian dulu yeay enak siapa itu? Rene Loden? Ketak-ketak gaya mladin rego weh iki lho aku duinu-inu teh malah paija malah aja badut iki paija malah aja konyol wah keren mang mangani pak anu lawuh apa pak Puno iku lho pindang lawa aku tuh sate anu cek mangan sate woy. Ayam mari. Weh. Eh sate sing rego. Iya iku 500-an yo. 1000-an saiki ah. Saiki 1000. 500 kok. Iki padha mundane. 1000 saiki. Dingin 500-an dibena. Iya. Iku tau 600 tak wes.
biteng. Aku dene mah bakare cemen ade urung anu nek mateng mateng no. Tapi dak ayam mah. Iya ayam. Sate sate mateng ade ngene. Mateng no mah. Aku dingin nek kok aku ngono. Mateng aku. 500 entuk lawak. Sek anu 5000. 1000 saiki. Aku mau lho. Mayite 10.000. Apa ini? Apa itu? Tidak tahu. Nanggungnya tak langsung sekolah bu. Tapi kan mau. Kuk, ngalu. Balungan. Mayani cakar kolesterol ba. Ya senang lah kolesterol berdiri. Petang detut ini, Pak. Delok-delok apa daginge mangan. Enggak mentok karo lho. Kulite rantau cakar ya rantau cakar karo kulit, guys. Enggak naik sih. Aku malah seneng coba kuno ngene. Heeh. Apa itu jeneng Digodok karene aku seneng. Kabut-kabute aja ana iki. Dang bulan Pak Puno ketutupan anu. Mendung. Sesuk Pak Puno. Ber dino renteng iki. Wah, aku wanu Pak Puno. Duduk sapi teng iso. Apa jine banyune nyumber. Lah udan terus dak. Nyumber. Nguras. Iya, pane de jumadi kaya nganu, celeng. Kupak blok bledu. Ora pesote. Sawah sebelah dak menyen ngono. Oh jane bapu ngomong ora kuwi. Ngomong ora tau bener. Jane ora tau do mesono banyune terus. Oh, ada pitik-pitik nyekel anu kok badan. Pitik nyekel krek iki ngono. Apa bau sekor. Ora bakule ngono ora. Din. Loh, ini kapan gue mulai? Loh, terus apa le? Kau di pinjol. Ini Mbak Arum ini cantik sekali, guys. Ini namanya Mbak Arum ya, guys. Cantik. Ini namanya Udin. Din? Delek gue Din. Tanya apa?
Wait, iya tak syuting. Nah ini Mas Toh ini di... Mas, Mas Yatno. Mas Yatno ya, ini tukang pijet. Dari mana ini? Dari Cirebon. Ada Cirebon lah, dari tukang pijet guys. 200k. Iki? Kali pijet 200k. Monggo, monggo. Monggo, monggo. Maknya ini anaknya teko guys. Sebule ini loh. Nama aku Diano asalnya. Wah, yo iki. Oh, derek-erek ngene, guys. Oh. Api kaya ana jarik, ana Oh, api Fotone ganti ra fotone. Eh? Fotone ganti. Endi? Oh, iya. Oh, iki Mas Toh. Oh. Yang minat cek gitu. Nih di sini gue nih anu Cirebon guys, ini mulai wangnya. Oh dulu nih ganti aku Ale 200 kau cuma ateng aku malah mau pijet nih pijet aja aku malah makanya ini pijet aku pas yang Cirebon ya pijet di wong limo. Woi. Iya. Pasti bisa. Mbak Arum. Telepon. Ya wes. Jalan-jalane bengi-bengi iki mang. Lombok karo tanggane. Salam dari kami keluarga Cenut. Assalamualaikum.